alamin ya atur panglipur ya silaturahmi ya ndedonga bebarengan apa kang dadi lekase saka penjaripun Soe Bulbet penjaring yang menulya mriyo Mas Nardi utawa Pak Nardi utawa nek warga masyarakat ngarani Pak Ganong oh ngono panjenengan padanan kok nduk parapat kaya aku kuwi Rudi celuk aku ya Gareng oh padha karo ngono kuwi sing ibot kuwi jenenge Agus sing ibot kuwi ya celukane Mas Mendes ngono kuwi ya anu ya terus sing ibot sitoke sing enom kae jenenge Jovan oh celukane WA lho dadi kabeh iki carane iki beda-beda nduk kaya ngono kuwi men saya akrab nggone Sarawungan oh ngono terima kasih Pak Nardi juga tidak lupa gini menulya Bu Kasih kapon nyoto tasakuran ingkang putra menika mambiya wujuding seger kewarasan murasan ndang pangan rejeki Ude Jayamulya tansah mangke wujuding kajayan lan kamulyan Allahumma alhamdulillah ya iki tahun ketiga awake dhewe tinimbalan nek sing biyen karo kaya rong wengi nduk sing semalam awake dhewe sing hari awake dhewe hari kedua ya kae ya hari pertamane ya kuwi Mas Bayu Haji putrane Swargi Mbah Hanom Surata jaman semono terus bano tahun kedua ora lali ya ki awake dhewe besuke genti Mas Cahya Kuntadi oh ngono dalu menika tidak kalah dengan event-event sebelumnya nduk Pak Nardi sak keluarga lan Ude Jayamulya menika gelar wayang kulit tanggal 21 iki awake dhewe tur kena diarani aku ya nggawa anak wedok sing saka Kediri kene ya kuwi genduk Niken Salindri oh wis rawuh wis kesore mau uga tidak lupa mengke apa UCS sapa Uncek Sanusi oh ngono Mas Uncek kaya diaturi minggah digoleki wektu sing prayoga nggo nggayengke swasana atur panglipur silaturahmi marang warga masyarakat Mboto Sidomulya Wates Kediri ya weteng ati sapa Mbak Sendur tapi nyuwun berkahipun Mbak dereng ngantuk Mbak dereng pripun leh kula cek son sonten kala wau wah mantap wong sinden cakra budaya iki tenan kaya mambeng hidung hot kabeh ayo aku ya nonton kaya wah Intan wis kadung nyekel wayang jan ora kaya Intan Mbak Sendur leh mlaku klenek merbawani jan tenan kanca-kanca pengrawit ya ngono eneng Fani ya dapuk wayang wong dadi bogang apa bagong ya weteng diaturke dulur-dulur Mboto Sidomulya Wates Kediri ya Bu Kasih didongake enggal sehat ya Cahayu ingkang ibu saka Pak Ganong muga manggiya seger warasan lanjut mereka juga ditonton dari penonton sing saka ketebian mboten supaya ning menawa pepundhene awake dhewe Mbah Amu Sidik Aman saka Pondok Pesantren Al Badrul Alaina karo Gus Audin lan pesona santri kabeh padha nobar oh ngono ya wayangan kok Januari nek ora kleru ya neng pondok kaya aku nggawa Niken iki tak telepon esuk mau Pak Soleh sing tak telepon lho lah Niken iki lek nelpon awan iki ya turu ta wong bengi ora tau lereng ya mung jir lah kok mung jir ya mung sira merat kangge penonton sedaya ingkang mapan Sidomulya Mboto menika bapak-bapak saking Polsek Koramil matur sembah nuwun ingkang
sampun berkahi. Bahwa Mbah Giono kalih gambar remong tindak 21 bulan 11 2025 Sundalu Mbak Limbuk badhe nyuwun gimana sabar kalian tamu undangan nggih. Mengatur matur danun saking tim parkiranitan. Oh ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiru digareng salam saking tim parkir wetan. Wo padha. Nggih. Nyuwun lagu nggih menawa Banyulangit Gubuk Asmara kalian si kucing saking Enggam Bogem Gurah Kediri. Ya. Terus kaya Andika Mustika ya Sineman apa? Sineman ya Sineman kandhang dadi wis tutup giling, tutup pok-pokan. Muga-muga ya kuwi buka giling, buka pok-pokan yang akan datang uga manggih berkah selalu Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Mbak Sendur nggih pinarmi ampun kesesa kondur nggih. Ora wong Sendur ki wonge tenan iki wayang aja nek kok wayang mambengi kowe ngantek bar kok. Nah ya panjenengan bebarengan kaya kanca-kanca seniman Blitar ngono. Marudi Gareng matur sembah nuwun ingkang tanpa upama nggih. Panjenengan saged rawuh pamundutan kawula gelar inggit ing dusun Bata Sida Mulya Wates Kediri. Marudi cekak aos kemawon niki kula Pak Sunardi oh sing kagungan dalem. Nyuwun pamundutan gending inggih menika Waru Doyong. Ya, wis tak mandhatke kanca-kanca sinden siji-siji iki pamundutane. Iki Kang sakyaene ngantek pucet. Iya, Waru Doyong iki piye ya? Kaping kalih nggih menika langgeng dayaning rasa utawi LDR nggih. Kaping 3 inggih menika saking Pak Bambang ngersaken Jakarta Indah. Kaping sekawan inggih menika tresna tekaning pati menika saking Pak Nardi. Oh ngaten. Pun niku mawon Mas Rudi matur suwun sanget mugi amanah saking tuan rumah nggih menika Pak Sunardi matur sembah nuwun tepuk tangan buat Pak Nardi selalu gelar wayang istimewa ben taun lho wah menika piyantune budaya mulakno keponyata tansah didongake lestari widodo ude jaya jaya mulya dendet kae mulo diaturke dulur-dulur Bata Sida Mulya kaya kupulan satri
Injek Kocok-kocok parkir wetan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu kilo digareng kula cacuk lan bakoyo saking Boto Sidomulya mriki. Nggih. Nyuwun lagu Puspita Nala katresnan sejati kalian kasunyatan. Nggih. Dengarang menika tembang menika kagem kanca-kanca predhem ula-ula lan sedaya pamirsa matur nuwun. Mugi kidalang lan sak rombongan pinaringan rahayu. Amin. Saking predhem ula-ula ya kanca-kanca sutresna budaya kanca muda. Wonten Boto mriki. Kaya kubulan saterti jalan sembrani apapun keadaannya kudu seneng, kudu menikmati apa wae sing dinyangi lelakone nduk ngono. Men ora kemrungsung tetep seger waras sehat walafiat. Muga-muga warga masyarakat Boto Sidomulya kabeh diparingi waras. Oh ngono. Diparingi rezeki sing melimpah ruah. Ora beda kaya sing kanggo andalem Pak Nardi sak keluarga kabeh mangke berkah. Allahumma amin. Muga para tamu agung lah ini sepuh haji sepuh muga kabeh mangke wujuding karahayan. Ya, coba griak-griak watone kecandak yo yo. Iki bengi iki yang ketiga awake dhewe tanggal 21 sowan karo Niken karo Cakra Budaya karo Mas Uncek Sanusi. Engko dilanjut tanggal 24. Oh ngono. Ya kuwi ingkang asta cempurit. Sing nggawa cempurit penumpinge Mas Minto. Cempurite sing mayang. Sing mayang ya Mas Minto Darsono sak rombongan saka Sekar Gadung. Oh ngono. Coba kaya ngapa aku tak kepengin jumenenge genduk Silva Nur Maulita. Swara suling kumandang suarane. Iki sapa iki? Ya kuwi genduk Silva Nur Maulita. Nggih. Utawa BP. BP iki apa? Bu Patrick. Oh ngono lho, Patrick duwe bu to. Lha piye kaya ngalor ngidul babu-babu ae. Ngene lho bune.
Engko Lita yo iya Pakmu. Munet sinten mun? Bune karo Pakmu. Bune Pakmu, bune Pakmu, bune Pakmu. Aku anggere ning arep krungu bune, ning mburi krungu Pakmu. Ya, sowan Pak Nardi sekeluarga ya Cahayu. Nggih. Menika sangat luar biasa ben taun mesti gelar wayang kulit. Yang tidak habis pikir nggone raketi kekadangan karo Rudi Gareng karo Cakra Budaya yang sangat istimewa. Setiap wayangan penjane dawuh pokok aku wayangan yang 2 malam, yang 1 malam tetap Rudi Gareng dari Blitar. Tepuk tangan. Ya, pokoknya terima kasih Pak Nardi, menika dulur Sinara Wedi muga berkah sehat seger Pak. Waras. Ude Jaya Mulya. Sumuruping menika kemutan. Nggih. Surya wayah. Ya aku lek nyanyi tak hayati no mewek dhewe aku susu itu. Penghayatan iki penting. Menika napa judulipun Cahayu? Judulipun menapa menika judulipun? Wisa Tresna. Wisa niku napa? Wisa niku. Wisa niku Wisa kuwi racun. Dadi kowe ki ora percaya karo Krisnia, wong Krisnia tukang ngapusi kok. Mulane kowe aja kulino ngapusi kancane. Mulane kowe iki omong sak omong Krisnia karo Lita ya ora dipercaya ya. Wisa kuwi racun. Tresna kuwi nek dihayati tenanan, kuwi saka mangsa nek ora imbang kiwa tengen ya. Dadi loro-lorone iki ora sehati, sejiwa dan senasib sepertanggungan sehidup semati. Kuwi kaya wisa ngono. Kados umpamane to kaya to cinta bertepuk sebelah tangan niku to Om. Cinta bertepuk sebelah tangan kok bertepak ya. Bertepak to iya. Iya. Contone sok kala mangsa ki kados sinten teng upamane ya wong ki demen ki lekase ki rena-rena lho. Pengen takon nomere. Ngom bareng wis roh nomor iki WA niki wedi-wedi wani. Halo. Ngono kuwi. Terus esuke iki muni tambah, halo cantik. Ngono kuwi. Terus bano sok mbene iki tambah gentine, lagi apa Bano suwi-suwi. Dari suwi-suwi I miss ngono suwi. Iya. Kuwi karepe ya I miss you maksude ngono. Teng mriki wonten Om, teng CBI wonten sing ngaten niku. Lah piye to ya panggah ana to wong isen-isene wong urip kok ya. Isen-isene wong urip. Lah sing di WA iki bojone wong. Lah sing lanang nyambut gawe ngantek elek, tekuk kringkel ora ketok apa-apa. Iya, nek gur kenek udah makan belum. Sing lanang wis nyambut gawe ngantek mutah-mutah to paribasane. Ora ketok ya. Kuwi perjuangan cinta nalika jaman semono ndolek saiki wis ora ana. Saiki mboten nggih. Dadi kanca-kanca kabeh ki wis aku ki ora enek wanita kejaba istri saya sendiri. Cah-cah ki sumpahe Cakra Budaya ngono kuwi. Cakra Budaya. Wah, sumpah kabeh sing gender. Ora enek wong ayu lho, Mas. Kejaba yayanku bojoku ki ora enek. Ngono. No ora sumpah wong urung di bojo ya. Dadi dhek sumpahe sapa-sapa pokok wedok ayu. Sumuruping ya Cahayu. Sumuruping surya wayah sore mendung katon lelimangan kok ya bareng atiku rasa gelo kembang tresnaku ilang
aturke dulur-dulur ngriki. Wonten Pak Bambang, wonten Pak Jun, mboten supen kanca-kanca sing padha mbiyada sabiyantu Pak Nardi sak keluarga nggone nindakke tasakuran dalu menika. Ya. Terus pungkasane tak trimo lelakonku. Trimo. Ayo. Padha sulunge mawon to bagus. Lita. Gedang. Pak Nardi sang keluarga. Ude, Jaya, Mulya. Muga mangke berkah. Dikasih sehat selalu Ibu. Ya yo. Amin. Menika ugi kula aturaken dhateng warga masyarakat mapan ing Mbata Sidamulya sedayanipun tembange Wisa Tresna. Mas Girin, Wisa Tresna nggih apal nggih pintenan? Lah apal kok ora nyanyi? Wisa Tresna. Ya, kuwi sahabatku kok. Wah, tenan pokok aku anggere jagongan ngopi karo Mas Girin karo Agus. Tenan sewengi utuh kaya sing diomongne ora nek enteke ya, Mas. Dek kapan? Kapan-kapan. Burung to. Kapan-kapan ya, Mas. Pokok sing bagus sehat sedaya. Mula tembang menika ugi kula aturaken inggih menika lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Bapak Dalang, salam budaya. Selamat Hari Wayang Nasional. Semoga wayang kulit tambah digemari seluruh lapisan masyarakat. Salam buat penggemar wayang kulit semuanya. Minta tembang Lencir Kuning. Mereka sudah ditransfer 1.500. Terima kasih. Wah, lagi kena tuku rokok iki. Ya, mereka saking Pak Eko Mugiono. Oh ngono. Jakarta. Ya, Lencir Kuning. Engko dionekke. Tapi saderengipun
Matur nuwun Pak Eko Mugiono karo kanca-kanca sing ana Jakarta. Juga tidak lupa sing wonten Tulungagung, Pesantren Al Badwan Alaina, Abahamu, Gus Saudin lan semuanya. Oh ngono. Juga tidak lupa apa sing danyel kasih penjenengan Pak Nardi sak keluarga muga manggih berkah Allahumma. Amin. Tapi yo kanca ning gisik gembira. Ari rate nyune